Pasutri gabut esok-esok tuku bakwan dinggo sarapan. Selamat pagi bolo. Ki dadi dina niki dina Jumat iki mau kayak ya biasa to long weekend. Long weekend ini nek bagi wong-wong sing kerjane nang kantoran kuwi kerasa banget. Soale Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu preprai. Dadi pira kuwi petang dino. Singkat cerita esok mau iki ceritane iki olahraga pagi, mlaku-mlaku ngono kuwi kayak iki juragan wedoki lagi mantau kebun bunga. Jarene dipantau-pantau dhisik engko sapa ngerti engko nek kene iki ana tulisane dijual ke iso dituku. Amin, amin, amin. Mimpi yang bagus itu harus diaminkan. Lanjut lagi ketemu kolam lele. Iki tenan iki bolo iki lelene gede-gede tenan. Gek banyune ya melimpah. Dadi banyune iki banyu sing mili ngono kuwi lho bolo. Dadi banyune iki saka banyu pegunungan. Dadi saka gunung mili midun-midun ngono kuwi gek ditampung nang kolam dinggo ingu lele ngene iki. Teng ya anu bolo, sirkulasi air iki apik. Dadi dikelola dengan baik. Lah iki mimpi meneh duwe pohon durian neng ngarep omah. Lanjut meneh tuku sarapan bolo, tapi iki koyone gurameh tuku gorengan tok. Bakwan tuku 5.000. Untuk 5 iki bolo neng kene iki nek bakwan iki regane wis 1000 nek daerah kene iki wis bakwan 5.000 dapat 5. Iki jane neng kene iki ana pecel, ana mie dikei sambel pecel barang ngono kuwi, tapi tuku gorengan wae nggo ganjel. Engko kek tekan omah lagi sarapan. Ramah-ramah bolo ibu-ibuke neng kene iki jan ditawani iki Mbak nggih Bu lah tapi kan bayar. Wis 5.000 wae Bu, bakwane 5.000. Engko nggo ganjel wis ngono wae. Engko gek lanjut perjalanan meneh mlaku-mlaku. Soal iki mlaku niki mau kadon bolo, dadi iki balike rada aras-arasen iki. Iki bolo bentukane bakwane jan gede-gede ngono kae. Kita di maem karo lombok ijo wis lombok ceplus iki wis jan mantep iki. Tak cobane sik bakwan. Esuk-esuk maem bakwan sarapane jan cocok tenan iki karo mlaku-mlaku menikmati suasana pagi. Iki sejuk bolo iki mau ya ora mendung dadi cerah ngono kuwi bolo. Lah iki singkat cerita neng pinggir dalan ki ana wong dodol tanaman hias ngene iki bolo. Wah apik iki iso nek duwe omah iso tak kayak kaya ngene iki bolo. Sekirane yen awakmu budrek nang omah bolo ngene iki bolo mlaku-mlaku esuk apa teko nggo motor teko muter-muter ngono golek inspirasi bolo. Ndelok sing ijo-ijo ngene iki marai seger nang pikiran.